Lah gitu. Endi? Iki lho. Kira iki lho. Kamu. Iki mau cepetan bisa iki. Itu. Itu sikil. Lagi aku. Mari aku. Gampang ya ya. Benter-benter ya. Ya keol ya. Kurang beradil. Wes terus ya. Wes nanti coba. Ya. Sikil badan. Mana tahu. Ah ini bukan. Patut kan? Ya iki kekuatan sikil badan iki. Kayak kan teh. Kekuatan sikil badan iki. Ya iki kekuatan sikil manungsa. Nek mau sikil badan. Ora rupane sing adil petang. Ya rupamu ya, Cuk. Ya rupamu ya. Lah iya ta. Siapa kuwi ding? Iya, capek iki bang rupamu, Cuk. Ayo wes ah. Iya wis. Kelo badak itu seteng sih. Lah iki badak iki. Kekuatan sikil badan.